sapa iku mau alladzina fasaqu sapa wong akeh kok kan ngaten nggih sapa dia walaqad tanzalna ilaika ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illal fasiqun lan ana ta ing dalem semasane janji sapa al fasiqun ahdan kelawan janji al hamzatu utawi hamzah iku lil ingkari iku krono tuduh ingkar nggih dadi niki ya tofno tenggene al fasiqun kala wal wawu utai wawu iku lil adfi krono tuduh atof ala mahzufin ingatase ngatofno ingatase perkara sing dibuat takdiruhu utai takdirane mahduf iku akafaru ono to kafir sopo al-fasiqun bil ayati kelawan piro-piro ayat wa kullama ahadu lan ing dalem semangsani janji sopo isi mau alladina fasakwat al-fasiqun wa buri'a lan diwaco apa dawuh awa kullama ahadu disukuni wawi kelawan sukuni wawu masuk ke wau berarti beda au au kullama nggih ala anna taqdira ing atase setuhune takdire iku illal ladina fasaku angin wong akeh kang fasek sapa ladina au kullama ahadhu atawa ing dalem semangsane janji sapa ladina wabuli alam diwaco opo uhidu opo lafal uhidu wa ahidu lan ahidu atau kiro aja aku jiran kiri orang pribadi kiro asyad asyad kiro kono ya ini kan rata-rata asyad aja nabadahu fariku minhum ya kan ngerti gue ya nabadahu menggombuang ing ahad sopo farikun golongan minhum sangking al-fasikun nakobahu tegese buang sopo yang merusak nanti yang buang merusak sopo farikun ing ahad kapan janji janjine dirusak wa aslun nabdi utawi aslini an nabdi at-tarhu iku buang lakinnahu tapine an nabd iku yaglibu mongal yakni kaprah opo nabd fima ing dalam perkoro yunsa kang dilalekaken opo mah wa inna ma qala lan angin pesine ngendika sapa Allah taala ing dawuh fariqun li anna ba'dahum krana setengah al yahud iku lam yamkut orang rusak sapa ba'dahum bal aktsaruhum la yu'minun bali utawi luweh aki-aki al yahud iku ora podo iman sapa aktsaruhum dawuh bal aksaruhum raddun iku ngerot lima maring perkara yutawahamu kang dicipto apa ma rupane annal fariqa setuhne golongan anna bila kang buang janji rumul alqaluna iku pira-pira wong sing saiki iki kabeh dibare mboten sing kathah nggih sing kathah au annaman atau setuhne wong lam yambil kang orang buang sapa man jiharon kelawan terang-terangan niki atau merot lima yuta waham min annama lam yambidhu bilisani fahuwa yu'minu bihi biqalbi jadi misalnya annabud yuhmal annabud alama huwa al-mutabatir min huwa huwa annabdu jiharon bal aksaruhum la yu'minun jadi bal aksaruhum la yu'minun ini jom ditekakno kanggi ngerot nenggone perkara sing kadang mutawaham apa niku dikira sing rusak janji itu gedhi oh enggak sing kathah rusak janji atau kanggi ngerot perkara sing mutawaham apa mutawaham yaiku wong sing ora buat janji secara jiharon iku iman jom karo janji niku tapi secara khawaan dele-dele ngoten oh enggak orang iman kafir, maten. Au an naman atau setuju wong lam yang bid kang orang buang sopo manci harun
kelawan terang-terangan fahum mongko iku utawi man dikira kapan wong sing ora buat janji jiharon iku berarti iman iku yuk minuna podo iman sapa man bihi kelawan iku ahad khofaan kelawan apa isi mau sama terus kira ora kata-kata yang memang ora iman begitu kala napa iku sing meha'a walamma ja'ahum lan ing dalam semasani nekani ing al-yahud sapa rasulun utusan min indillahi kan sange ngersane Allah Ta'ala sifati rasul musaddikun kang benerakan lima ing perkara ma'ahum kan tetep sertane isi mau al-yahud sapa contone rasul ka Isa kaya Nabi Isa wa Muhammadin lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabada mongko buat sapa fariqun golongan minal ladina kang sange wong akeh utu kang dibaringi ladina alkitab ing kitab nabada fariqun minal ladina utul kitab buat kitab Allah ini mafuli nabada ya. Jadi nabada fariqum minal ladina utul kitaba alkitab yang pertama mafuli utu buang-buang kitab Allah yang kitab Allah Ta'ala wara'a zuhurihim yang dalam burine piro-piro gegeri fariqun ka'annahum kaya-kaya setunai fariqun ikulah ya'lamuna ora pada iman sabu fariqun. Jadi apa ya Bani Israel itu kapan wonten rasul setelah Nabi Musa niki lho nggih. Padahal rasul niku benerno kalih napa-napa to ten kitabe Bani Israil. Niku nambah kitabe niku dibuang. Nah niki ihtimal artinya sing dibuang yo ten kitabe dhewe-dhewe kitab Taurat. Berarti ketika kiambake mboten purun ngimani rasul yang setelahnya itu berarti padha karo ora iman kali Taurat. Makanya Taurat niku nyinggung-nyinggung lan ramah sifatnya para ruh para rasul. Nah, mulane kita sirih te mriki kitab Allah yakni nggih ngersakno sapa Allah at-Taurat ing Taurat. Jadi sing dibuat itu Taurat dhewe. Lah kok iso iya mergane li anna kufrahum krana setune kufure Bani Israel yakni al-Yahud bir rasuli kelawan ar-rasul al-musaddiqi kang benerno kang benerakan lah maring Taurat iku kufrun iku kufur biha bitaurat. Fima ngufuri kelawan Taurat fima ing dalam perkara yusaddikuhu kan benerakan. Jadi anna kufrahum bir rasulil musaddikilah kufrun biha fima ing dalam perkara yusaddikuh kan benerakan opo sopo ar-rasul ingma wa nabdhun lan berarti buang lima maring perkara fiha kan tetap ing dalam Taurat min wujubil imani nyatane wajib iman bir rusuli kelawan piro-piro utusan al muayyadina kan dikuatakan kabeh bil ayati kelawan piro-piro ayat bil ayati kelawan piro-piro ayat. Nah ngene lho jadi muskilah kan artinya ngene kapan wong Yahud niku ketekanan rasul berarti maknane rasul itu setelah nabimu Musa kaya Nabi Isa kaya sapa rasul berarti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku justru kitab Allah dibuat kali jambe. Artine iki ora percaya ora gelem imano. Lho kitab Allah sing dibuat iki apa? Ditafsir kali Imam Baydawi, tafsirane napa tau? Taurat. Lho. Itu kan ngamal Taurat ya, Mbak. Tetep cekelani Taurat. Kok iso sing dimaksud dengan kitab Allah temri kita Taurat? Padahal jambak itu jadi tamasuk. Jadi jambak itu cepat karo Taurat, kan? Sing masyur jambak itu raglum Quran atau raglum Taurat? Hah? Raglum Quran. Taurat itu gelem. Nah, ini ku dijawab. Iya. Nah, ini orang buat anak Taurat ya apa? Jambak itu ngufuri ting ar-Rasul, sing bener no ting Taurat, itu berarti bodoh karo ngufuri karo Taurat. Gimana betul? Kanjeng Nabi, Nabi Isa, itu engkar karo Taurat Nabi Musa betul? Betul. Yusatik wala yusatik? Yusatik. Kok kiamba ini ki engkar kali Rasul, pada Rasul yang musot tiklit Taurat, ini berarti dia ini bodoh karo ngufuri Taurat. Ini satu.
Nomor loro jong, kayak sifat-sifat kanji Nabi itu pesona tintaurat nama gede. Sampun. Nah terus Rasul ini kita kok padahal mau diterang mau tintaurat, yang baik terus kufur berarti yang baik orang percaya kali Taurat. Itu sini buat nak Taurat. Terus malih jong, tinggi ini Taurat niki, wonten keterangan nak wong-wong Yahudi kudu iman kali para Rasul sing dikuat nak kelawan mukjizat gede. Enggak. Nah, tiba-tiba orang rusul rawuh kok yang baik orang gelap iman berarti buang apa itu? Nah, jadi benar kita cekelan, kita bela ting Taurat tapi hakikatnya yang baik itu buat ting Taurat. Ini yang dimaksud anggih kita bagi mereka yang ini tahu Taurat. Paham ya? Pun. Ihtimal yang dimaksud Taurat tim apa kitab tim mereka bukan Taurat tapi Al Quran. Waktu itu lah nanti ucapkan. Jalanin apa ini? Wagira lan diucapkan apa pengucap Mama Ar-Rasul. Jadi utawi Al-Kitab Allah iku ma iku perkara Ma Ar-Rasul ikan tetap sertanya Ar-Rasul wawa utai Mama Ar-Rasul Al-Quran iku Quran. Nah, wonten sing sajeng Kitab Allah sing dibuat ini bukan Taurat tapi Al-Quran. Artinya ketika Kanjeng Nabi rawuh baca Quran para Yahudi ora gelem iman, lah nak iki wis gampang pahaman iki aja. Cara oke paham ini gampang. Jadi buat ngene Al-Qur'an, ngoten. Kala anak sing mriki to. Nabadza fariqum minal ladzina utul kitaba kitaballah. Ngene jalalen tetu siri ayat Taurat. Waro azhuri maksudnya piye? Buat ailam ya'malu bima fit Taurat minal iman bir rasul wa ghairi. Ka'annahum la ya'lamuna ma fiha. Nah, janji tadi tengene ayat sing sak terenge niki sing kita waca awal kullama ahadu ahdan. Niku janji niku napa to? Kok diterangno jere wong Yahudi ku kapan janji? Janjine dirusak. Janji niku janji apa iman dari kanjeng Nabi. Jadi kiambe dijanji kapan ono nabi rawuh kanjeng Nabi iku apa kudu iman. Lho janjine niku mboten dilaksanakno. Kanjeng Nabi rawuh kiambe mboten purun iman. Nah ini kejini ahad. Nah bah akhirnya yang baik ngufuri tinggini ahad karena ngufuri tinggikan jen Nabi. Waro al-zuhurihim wa wa utima ma'ar rasul iku al-Quran. Berarti tinggi jalan berdekat tafsiran yang awal. Waro al-zuhurihim yang dalam burine piro-piro gegere iku ma'ung Yahud. Masalah nyonto akan sapa Allah Ta'ala li ikrodihim maring menguni al-Yahud anhu Rasan bil i'radi amma yurma bihi wa ra'adzuhri li adami iltifati ilaih. Mengune al-Yahud anhu saking kitab Allah. Rasan kelawan babar pisan bil i'radi kelawan mengu amma sanging perkara yurma bihi kan dibuang apa kelawan ma wa ra'adzuhri ing dalem burine geger li adami iltifati ilaih. Krana ora ana noleh aa ilaihi maring ma yurma bihi. Jadi ngeten. Jadi ora geleme wong-wong Yahudi nglakoni isine Taurat yaitu termasuk perintah kan iman kali kanjeng Nabi ngoten nggih. Iku disrupakno kalian i'rad saking perkara sing jenengan bucal, saking perkara sing dibuat nok burine geger. Ayo saiki ngeten. Iki ketika buat sesuatu wis gak arep buang-buang, ngambut ini kegermu. Kue ningali betul, noleh betul, betul. Begitu juga wong-wong Yahudi dong. Seorang orang gelem melakoni teng Taurat, ikrot ini ku, koyok ikrot di wong sing buat sampah teng wingi keger, teng wingi ini keger. Betul noleh blas, sampai kayak mata. Jadi kata-kata nabada farikum minal ladina utul kitab-kitab Allah ini tamsil dong, tasbih. Orang kok berarti artinya barang kanjeng Nabi rawuh terus Taurate dikelompokno dibuakno sampah niku ambune Taurat buak ngeten mboten niki jenenge kata-kata tasbih atau tamtsil wis paham. Jadi itu gambarno oleh ora gelem nglakoni jong kaya dene wong sing buak sesuatu nek wingine napa gegere wis paham kaya dadi sing ora ngerti kata jowo jowo artine ngene kok golek critane ya ta. Yang Yahudi pas kanjeng Nabi rawuh kitab Taurat dikelompokno dibuang ngoten ta?
Iki jenis nabada farikum minal lazina utul kitabah kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kaya-kaya setuhuni isi farikum minal lazina utul kitab iku la ya'lamuna ora padha weruh sapa farikun annahu istune kitab Allah iku kitabullahi kitab Allah yani ngersana sapa Allah anna ilmahum bihi rasinun ing setuhune weruhe farikum minal lazina utul kitab bihi kelawan kitab Allah iku rasinun kuat walakin yatajahaluna tapi ne pura-pura bodho sapa anda farikun ina dan kronologi ini inak ngasi atau ngingkari. Oh, maten. Jadi maksudnya pun ngeten. Ka'annahum la ya'lamun. Jadi dia buat kitab Taurat kaya-kaya dia ini orang beruh nak ikut kitab Allah. Maten kan? Artinya orang lakon. Maksudnya pun kaya-kaya. Kaya ngerti kaya-kaya? Kaya-kaya gak tenang. Maksudnya dia ini bener-bener ruh nak ikut kitab Allah. Tapi kiamatnya pura-pura gak tahu. Secara inajan itu jadi ka'annahum la ya'lamun. Dia ngerti nak ikut kitab Allah tapi pura-pura gak ngerti sehingga kaya-kaya ka'iman wa'alam lan murasiro annahu ing setuhuni Allah Ta'ala ikut dalam nuduhakan sebuah Allah Ta'ala bil ayat ini kelawan ayat loro ayat ini kali satir ini ala anna julal Yahudi ingata sesuni aki-aki wong Yahudi arba'u firokin iku papat kira-kira golongan. Jadi wong Yahudi ini ku wonten 4 golongan. Firqatun utai sing sak golongan iku amanu iman sapa firqah bi Taurat lawan Taurat. Wa qamu lan jumeneng sapa firqah bi hukukiha kelawan pira-pira hakik Taurat. Kamu mukmini ahli kitab kaya pira-pira wong kang mukmini ahli kitab. Wa hum utai firqatun amanu iku al-aqalluna pira-pira wong sing sithik-sithik kabeh. Al-madlulu alaihim kang dituduhakan apa ingatah seiki al dikaulihi kelawan dawe Allah Ta'ala dawe bal aksaruhum la yu'minun bal aksaruhum la yu'minun. Berarti maknanya kata-kata al-Yahud orang pada iman. Berarti maknanya ono sing iman tapi gede. Wa firqatun lan utawi sak firqah golongan iku jaharu iku podono po iku jengene ha'a terang-terangan sapa firqah binabdi uhudiha kelawan buang pira-pira janjine Taurat wa takhatti hududiha lan melangkai pira-pira hati batas-batas Taurat kamarutan krono dlurung wa fusukan lan fasik yang keluar sangi to'at wa hum utai firqatun jaharu iku al-ma'niyuna pira-pira wong sing dikarepno kabeh bikauli kelawan dawe Allah Ta'ala dawuh nabadahu fariku minhum. Wa firqatun lan utai sing sak golongan meneh iku lam yujahiru ora terang-terangan sapa firqah binabdiha kelawan buat Taurat walakin nabadu tapi ne podo buang sapa isi mau firqah lijahihim krono budune firqah biha bit Taurat wa hum utai firqatun lam yujahiru binabdiha iku al-aksarun iku piro-piro wong sing bud aka'a itu aka'aki al-Yahud piro-piro sing aka'. Jadi wonten golongan terang-terangan buah ya niku jeneng nabata hufarikum minhum wonten sing boten terang-terangan tapi kiambake buang yaitu sing al-aktsarun wonten sing wa firqatun lan utai sing sak golongan meneh iku tamassaku cecekalan firqah biha bit Taurat zahiran ing dalem zahire tapi wa nabadzuha lan buang sapa firqah ing Taurat hakikatan ing dalem hakikate alimina hali weruh kabeh bil hali kelawan tingkah bagian krono nopo iku cine hasud wa ina dan atau bahian krono nopo iku cine nganingo bahian nganingo ya wa ina dan lan angas wa hum utawi firqatun tamassaku biha bahian ay zulman gala nopo iku cine ya terus wa ina dan lan angas wa hum utawi firqatun tamassaku biha zahiron iku al mutajahilun piro-piro wong sing pura-pura budu kabeh. Watabau lan padha ngikuti sapa isi mau haa al-Yahud ma ing perkara tatluka maca apa asyayatinu gara-gara setan atfun iku ka atofaken ala nabada ing atase lafal nabada ay nabadu tegese atau watabau wa rujula ten farikun dari nabada farikum minal ladina utul kitab kitab Allah jadi watabau lan anut sapa farikun ngikuti sapa farikun ma ing perkara tatlukan maca apa syayatin
Atfun iku ka'atofno ala nabadha. Ay nabadhu tegesi bodoh buak. Sapa iku farikun kitab Allahi ing kitabi Allah. Wattaba'ulan bodoh ngikuti farikun kutubah sihri ing piro-piro kitab sihir. Ini aneh. Kitabi Allah dibuak terus ngikuti kitab-kitab sihir. Allati takro'uha kang moco ing lati kutubah sihir. Autattabi'uha atas ngikuti ing kitab sihir kutubah sihir. Apa asyayatinu kira-kira syaitan. Jadi matat lu yang perkara kang moco apa asyayatinu kira-kira syaitan. Minar jini sayi jin awit insi atau manusia aw min huma atau saling jin dan ins. Jadi aneh orang film kitab Allah nambah moco kitab-kitab sing diwoco karo syaitan. Syaitan ini siapa? Jin atau manusia atau ya karo nek. Syaitan siapa jin karo manusia. Jadi manusia itu sing syaitan. Alam mulki Sulaiman enggal ingatasi mulki Sulaiman artinya kita siri ay di Sulaiman. Jadi yang dalam zamannya Nabi apa itu cina ya zamannya mulki Sulaiman kerajaan ini dan Nabi Sulaiman. Kalau apa itu cina Temeriki ting jalalan ngatuf ting nabada sami tatlu yakni talak saya wis maca berarti tatlu fi'il mudhari di ma'al madhi ala ahdihi niki maknane jeng enggak mudhof berarti jeng mulki Sulaiman diwaca ala ahdi Sulaiman ala mulki Sulaiman ing dalem mongsone kerajaane Nabi Sulaiman mohon ngaten wa tatlu utawi lafal tatlu iku hikayatu halin nyeritakno tingkah madhiyat yang kamu lewat jadi tatlu bima'a talak tuh. Jadi semoco. Kila dan ucapakan apa pengucap kanu ana sopo syayatin iku yastari kuna podo nyolong sopo syayatin asam ayam pengurungan wayadumuna jadi ngurungok nonton langit apa-apa yang diputus no dicolong karo setan wayadumuna lan ngumpulakan syayatin ila mamaring perkara sami ukan rungu syayatin ing ma ngumpulakan akadiba ing pira-pira kegoroan. Jadi dicampuri kali goro iki ambake wayulquna halam nibakno syayatin ing akadib ilal kahanati maring pira-pira wong sing tukang juru badhe wa hum utawi akadib iku yudawinunaha kok wa hum utawi akadib utawi kahanah wa hum utawi al kahanah iku yudawinunaha padha mbukakaken sapa kahanah ing akadib wa yuallimuna nas lan padha ngajaraken sapa kahanah ing akadib anasa e manusa wafasya dalik fi ahdi Sulaiman lan isi mau kunjoro apa dalik mengkono-mengkono mau dan agadib sing dibukok nolan masa mi'udadi fi ahdi Sulaiman ing dalam zaman Nabi Sulaiman jadi yudawin wahai ku rujuk itu agadib kalian sing dirumusan yang syayatin kalau fi ahdi Sulaiman ing dalam zaman Nabi Sulaiman hatta qila sehingga diucapakan apa pengucap innal jinna sedunik jin iku ya'lam warro apa jin al-ghaiba yang berkara sing ghaib wa inna mulka Sulaiman dan setuhuni kerajaan Sulaiman iku tamma sempurna mulku Sulaiman bihadal ilmi kelawan ikilah ilmu wa inna bulan setuhuni kelakuan elak setuhuni Sulaiman iku tasakhara iku melulotakan Sulaiman bihi bihadal ilm al-insa'i manusia wal jinalan jin warri haram angin ngulut lahu li Sulaiman wa ma kafara lan ora kufur sapa Sulaiman takdzibun iku ngorohaken iman maring wong za'amakan nyono sapa man dzalik ing mengkono kufure Nabi Sulaiman mboten ngamal sihir mboten iki dadi takdzibun liman za'ama dzalik sing nyono sapa man dzalik ing mengkono kufur atau nyono nak Nabi Sulaiman nglakoni napa naminipun jeneng sihir wa abbaro lanak birakan sahabu Allah Ta'ala ani sihri sani sihir bil kufri liyadullah supaya nuduhakan apa takbir ala annahu ingatasi setuni sihir iku kufrun kufur wa anna man lan satuhuni wong karena kan ono sahabu man iku nabiyan nabi iku kana iku ono sahabu man iku maksuman direksa anhu sani sihir yang sing kufur sani sihir walakinna syayatina tapi nebiro-biro syaitan iku kafaru kafir sahabu syayatin istikmalih lan guna akan sihir wa qara'a al-mocho sapa Ibnu Amir dan Ibnu Amir wa Hamzah
wal kisai urat Imam Kisai moco ing tewoh walakin syayatin. Jadi mocone walakin walakin syayatinu. Terus bar walakin terus asyayatinu ngoten niku sampeyan. Terus tanpa dipisah wa rafa'a. Hah? Bitakhfif. Oh, wonten bitakhfif. Oh, wei bang berarti. Kurang. Pita Vivi. Ya Allah, ngenten dah kurang. Walakinna syayatina kafaru bistimali. Wa qara ala mata sahabu Ibnu Amir wa Hamzah wal Kisai inta walakin ya. Pita Vivi kelawan tahfif nahfif nune waraf ige. Waraf isyayatin lang rafa'na lafal saya syayatin. Yu'allimuna an-nasa sihra. Halipoto ngajari syayatin yang menusuk as-sihra yang sihir. Ihwa'an krono nyasarakan wa idlalan dan yu nyasarakan. Wal jumlatu utai jumlah yu'allimunan nasa iku halun jadi hal anidomi risanya ngomi. Jadi Nabi Sulaiman buat nyikir buat niki. Sing nyikir siapa dong? Poro? Poro setan. Dan setan ini sing ngajari dia ngajari nabo sihir. Wal muradu bisihri wallah. Terima kasih.